ananingsun la ilaha rupaningsun illa illahu pangeran ingsun satuhune ora ana pangeran angin ingsun kang badan nyawa kabeh sang irang-irang jati araning wesi sang rangges rangges jati araning bojo sang roma araning pamor sang elang jati araning sepuh sang bendel putih akulah ya Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wit koyok rojo kawetu babakan prokol godong senen kemis kembang sari widodo nutukono sak karepku nutukono sak sejoku Allahumma nawil kalbi binuriha hayati kasansika abadan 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 saklawasi padango kados semringi pelar-pelor lemes asali upas putih kun payakun pocoting alam toro alam pandesan alam alim alip alam peru alam lemes jeplak klik mer si jabang baini sandu sandu ten nyawani si kuntil amodo kantel putih asal saking Allah badanku badan rohani kang sifat langgeng wasiso kang sukmo purbo wasiso kumobohan kebeni wangi tanah kebentuk aku sejati niro sekalir tekok nembalu menembah wong sakti podo mati wong selakso podo buto wong sewu podo turu among aku ora turu pinangiran git ini mantra-mantra zaman dulu ini masih bintang.